lurae. Siang ceduk regatak jemblem ya yo. Dayun Kula lurae. Mbak Meong wak ketekur. Kriuk-kriuk suarane krupuk. Dayun Kula lurae. ya ngono apa piye? Iya bener. Dayun yo Kula lurae. dipikir-pikir nyepotke kucir. Nggih, Digagas-gagas ora waras. tegesipun Mikirke kecotot wungu. kencana wungu. Sapa yo? Kentana wungu. Ya ngono apa piye? Iya bener. Sikil pijet kentolana. Apa? Kentol sikil pijetana. Sikil pijet kentolana. Kentol pijet sikilana. Memeong wak ketekur. Kriuk-kriuk. Suarane krupuk. Blarak disampirke yun. Mae cedhak ra ngampirke. Nyangking ember ngiwonengen yun. Linggo jejer nggo tombo kangen. Dayun Kula lurae. kowe pinter ya nandur tetanan ana taman kene. Kula aturi mirsani ingkang sisih mrika. Kae kembang apa yun? Menika kembang melati. Sing mirsani Akeh rejeki. amin. Sing kae kembang apa yun? Menur Kembang menur. Sing mirsani muga-muga panjang umur. Dayun kula lurae. kuwi kembang apa yun? Menika kembang telekan. Dagelane kaya telek. Ning iso nggo golek pangan. Ya ngono apa piye? Bener. Dayun Kula lurae. wis pirang taun kowe nderek minak gojing? Minak jinggo lho. Jinggo ki pira? 1500. Nek gojing 5000. akeh 5.000. Ngomban sisan mawon. Kok iso gomban? 50.000. Dayun apa lurae? Jinggone aku apa kowe? Panjenengan lurae. Jinggone aku ya ya. Iye, kula namung ketularan sekedap. Sok kapan bisa mboyong kencana wungu saka praja Majapahit? Aduh, lurae. Piye yo? Jangan wayu lurae. Apane kuwi? Kula aturi enget. Menika Jangan wayu kula aturi enget. inget. Oh, kula aturi enget. Pecah glempang lurae. Apa yun? Kula aturi eling. Ning aku njaluk gender kawat. Gender kawat. Aku terna rana. Siter. Nggih. Bonang penerus yun. Nggih. Najan ana ditolak tetep tak terusake. Nggih. Bonang cilik penerus. Dimenang kok sampean bener. Kayak mau kok. Kendang jebol lurae. Kok kendang jebol. Ora iso dienggo. Mergo suwe. Dayun. Kula lurae. Tintingane sak pira aku arep jengglek. Ning. Nong. Belok barang. Sapa manis kaya sirah.
ta? Sareng kula. Kono jlengki kowe mumbul pas. Nggih lho. Sesuk pangkur jenggleng meneh sesuk ya. Kowe iki ngopo to kowe ta? Cengengesan golek duit kok ngedol bemper. Wong ayu bempermu ki lho, Bro. Wong ayu tak tres nani. Kok gak bareng ta, Yun? Panjenengan kesusu. Aja ngenteni lindande, tak plenet. Aduh, Dayun, aku bingung. Kok pisan ya, Yun? Pisan pun marem kok kula. Tak dang, kleng, tak dang, klung, tak dang, kleng, tak dang, klung, tak gentu, dut. Ulangi, Yun, ulangi. Aduh, Dayun, aku bingung. Rasane piye? Biasa mawon. Mas tak dang kling tak dang klung ciwalakaci koko beluk. Iya Pak Kuyo. Inggih lurae. Ya ngono Pak piye ya? Teko ndi mau? Nano. Ingsun nembang ingsun apa tok iki lho Jambune iki nggo ngematke. apa kuwi Jambu mete. Nek wis gerane wis dantek ning klik. aja sirah cengengesan Sae benjang delek terkaman. Sampun aja sirah among tansah gawe Kowe bali liwat endi kowe? Omong. Sapa aku? Ora ngerti kowe. Iki ning desa, Ning desa wong sak desa wedi. Nek Dayun Marwata liwat, lawang ditutup mergo tau edan. Ben wedi. Aja sakarep mule. Sapa to Marwata? Iki macanane wong sak desa. Sing ngomong sampean dhewe niku. Iki macanane wong sak desa. Nek jam 7 esuk, gereng. Aja mong ingsun tresno yen kowe kok mundur posisi Iya, crossing. apa to pasapae minak jingga karo Dayun. Aduh, menika sasanipun. Mung ketoke tontonan minak jingga Dayun pangkur jenggleng. Nggih. Minak jingga kirun
Dayun Marwata. Nggih. Ning kowe ngerti. Dereng. Kesetiaan seorang bawahan terhadap pimpinan. Loyalitas kemanapun mesti ngikuti. Nggih. Mula nek iso ayo awake dhewe tetep patuh mituhu. Apa? Ayo ingsun tansah tresna. Cocok kok cocok. Wis ora utang. Barang mulya barang Naminipun gending pangkur dekleng menika menawi dipun beto wonten pundi papan Jengleng ki nek sing nembang suarane apik. nggih nek Nek awak suarane lek pangkur degleng. Dayun lurae siji sing dirembuk. naniye Kepriye awake dhewe bisa mbayang kencana wungu? Yen ora ana kencana wungu, aku wis nyengker wanita loro. aduh Muga-muga gelem dadi garwaku. Wanita mbek puyengan. oh ye menika usah tunggaling wanita ingkang ayu sulistyaning warni mboten kawon kalian Dyah Ayu Sri Subasiti iyih kencana wungu. Nadyan to loro wis ana kene. Ning atiku tetep mbayang kencana wungu. Ndiyon bocah mbek waita mbek puyengan yo. Ayo dipesane. Panas mlaku orang gowo kayu sanjale diseret drama ane manto Surabaya geger musine Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Janjian kok lho. Iya, pokoknya sing rukun kabeh ya. Dayun. Swantenipun sae kajengipun nyanyi malih. Iya. Jambune apa isine? Mbayune apa adine? Ya ngono apa piye? Ayo peter. Kopi apa jahe yun? Teh mawon. Pipi apa lambe? Kabeh mawon. Dayun. Kula lurae. Kae bocah loro ketarinen yun. Nggih. Dheke sing tak pek bojo apa aku sing dipek bojo? Ya ngono apa piye? Yun. Nyebar godhong kara lurae. Sabar sauntara yun. Betak tekan Wonosobo lurae. Sikile kesaya yun. Kempole ambian. Ya ngono apa piye? Ayo beter. Ngeten kesu. Pak Dik, jenengan kula nabrak. Wedi Mbak Yu, aku gila. Nek wedi ngekep aku. Nek kowe gila umban sik. Ya ta. Kowe iku nek diumbang kecil. No. Buri. Tekanana jeneming sapa? Ha niki sing sing waita ingkang inggil Waita sing kae unyeng-unyeng. puyengan unyeng. Waita mbek unyeng-unyengan. Waita mbek puyengan. Ya ngono apa piye? Iya beter. Daya
tekan riyen. Ya, tekan. Ajeng taken lonteng panjenengan sampun riko dangu kalian kula. Iki nek didelok raimu karo raiku kaya adah kinang ya. Kaya sajen. Wong rupa wong kok kaya sepatu jebol. Ning rezekine akeh. Stop, aja maju-maju. Kok ndak tularan, Pak? Panuk. Kula gaten gadah panuk semua Dewi. Lah piye? Kula gadahipun pastek. Omong ana gelem porayun. Menadeni urubisma ya minak jingga. Sampun mulung penggalipun lurah kula Urubisma Prabu Minak Jingga. Karepku Panjenengan badhe dipun pundhut gawor. librat. Bir temu lawak. Yen dipikir ngrusake awak. Bir temu lawak, lambe jetir ketata beta. Bir temu lawak. Ana banyu wadahi tremos. Bir temu lawak. Sing diuntu tibake mrongos. Menika mboten cocok. Nggih, wong tremas kok bir. Ayo Trim, ayo yen Monggo diparingi bir yen. nggih. Ayo dayon Ayo. tarik yen. Bareng dijak kok nyemayan. Mulawak, no prenjak kok muni esuk. Bir temulawak, arep dijak jebul ragato. Awan-awan kok menek kates, tuku sapi diwadahi kardus. Dadi prawan aja kenes-kenes, gak payu rapi disusul wadon. Bir temulawak, ana jambu wadahi batok. Bir temulawak, mesem guyu ora nganggo kaos. Bir temulawak, ana klapa nang Madiun. Bir temulawak, minat om karo Madai. Ayo manut ya. Loh, Aku mau pek bojo apa kowe tak pek bojo pilihan. ora kabeh, ora loro. Aku ngerabi kowe apa kowe ngerabi aku. Ora. Kurangane apa aku? Kurang bagus. Kurang bagus. Dayo. Dayo. Piye lurae? Menawi piyambakipun boten purun. Kebaca to ngono terus. Boten dados menapa? Boten dak rasane atine wong lanang loro yen ditampik wanita ya. Wati serandalan kuat mata ati gronjalan. Panasing sengenge akeh sing nyangga ning panasing ati awake dhewe. Dayo. Putus sing layangan ora dadi laraning ati, nek putus sing katresnan sakit. Dayo. Kula lurae. Bocah emoh yun. Menika namung dewe. Kowe kok kaya wong kena stroke. Gelem apa pura kowe, Nduk? Gelem menapa purun? Ayo. Yun, gumayon. Lho, panjenengan kudu gelem delet wae. Ngadeni. Dayon. Kula lurae.
Bathok nggo wadah lumbu. Iya. Bocah wedok kok mlayu. Bathok nggo wadah jamu. Terus piye? Menika sampun limrah. Ayo. Kula lurahe. Nek loro kae mah ora apa-apa. Iye. Ayo tetep tekono Majapahit. Kencana wungu kudu gelem ngladeni aku ya Yun. Menawi mangke kencana wungu tasih dereng kersa ngladosi panjenengan. Kedah pados wanita ingkang saged nentremaken penggalih panjenengan sawetara. Nane apa dadi Adipati Minajinggo? Nane nggih. Kondang Kuncara ning ora duweni garwa. Menika namung dereng duawah wekdalipun. Mula saka Nggih, menawi panjenengan kersa monggo kula aturi. iki nyapa? Kula aturi pados sisik melek wani. Kaya ngono Yun. Nggih. Aja wedi kangelan. Kula wedi. Budal ana Majapahit dina samangko ya. Nani iki? Seblake Le ngendika Minajinggo. iya di sebelah. Ngoten niku ngoten. Ayo. Kaya sakira. Aku ora iso bedane Marmaya karo Minajinggo. Marmaya Minajinggo karo Nerada kok kabeh padha. Kula lana berkincang. Ayo Yun. Iki Minajinggo. Oh. Dudu kuwi adane Nggar. Dudu Marmaya kok jogetmu kaya wayang. Ning rak minaipun sami. Malah kaya patih bestak ya beda neh. Panjenengan kok nderek. Kowe Minajinggo ne. Dadi apa? Janaka kaya babran ae. Aku dadi Janaka. Kowe iki lek dudu Janaka kowe iki. Lah opo? Gajah mlaku. Lah kok jenenge pakai sandang aku mbok nduk iki. Lah aku pertama entukku ya iki. Lora atimu gak tau dandan bagus. Tenan sumpah to yo. Pakai iki lebih bagus aku. Bareng ngono kelingan karo papahmu. Kene iki papahmu. Kene iki mamahmu. Bagus ora? Bagus. Dadah, tak betar piye kaya mau. Sopra. Ah. Aduh. Mosok Janaka kok gecek. Pola. Aku lho. Gareng sapa ora? aku selawasku sumpah ora tau dadi garing. Ingat. Op. Dene stroke kok piye iki? Stroke kok piye jane? Gareng yak ngene iki to. Yo sing apik. Gareng ini. Dasar kok. Andara, nggih.
Apa? Werkudara kok nggur. Jujur rek kaya. Salah iki. Ya ampun. Iki dadi apa? Pak Kudara. Beriwas pundi? Oh, alah. Balani. Piye? Kerek lan. Jano. Nah, pasangan. Sedukit ae. Alon-alon. Jangkahamu kok aja ado-ado. Penting ki omongane. Ngomong. Tak boten mirairan. Janaka Apa Kanjeng Rama? Rama patakmu. Kowe iki tau delok wayang apa ora? Lagi iki. Lah apa ora Kudara kok cilik ngene? Aku ki masmu. Oh, Apa masku? Kang Mas. Apa Kang Mas? Wah. Ana apa kas-kas Mas? Apa? Rambute mlebu kabeh. Tanganmu bekong. Pokone. Nah, umurku kok bekong. Jan, Apa? kowe tak celuk rene Jan. Iya. Janaka lho. Goblok kowe. Janaka. Ayo rumah. Jenenge iki oke Janaka Permadi. Lamprong. Iki. Apa dar? Arjuna. No, Apa ber Kang Mas. Kang Mas? Kowe gelem basa apa ora? Nggih, taman. Wah, iki lho. Wigati sing bakal tak kandhakake marang kowe. Sip. Wis piye? Lha iki piye to iki? Kok iso gak iso ngepasne pakaiane iki piye? Lah dhisik. Iki sing digo dhisik. Aku dike entukku iki. Kok ora iso ora tau nonton wayang kuwi. Werkudara iki sing gedhe, iki garenge. Kowe Janakane lha kok malah sing iki pageblok iki dadi Janaka. Gelem nek gelem yo ngene iki Janaka bagus kok. Bagus piye? Janaka panjang kali lebar dadi luas sakmono. Lah terus Jane gareng iki. lah mo keri kok. Ora iso. Pokoke aku kudu Pak Kudara aku. Pak Kudara piye? Werkudara kaya manuk cipret ngene. Lah kowe apa enek Gatotkaca nggo matamu? Oh, urung kok. Urung ki ngene lho. Sing penting ngene, wis latihan urung. Wis latihan urung. Mending Iki sebabe aku njaluk tulung kowe kabeh kuwi aku duwe karep. karepmu. Kowe tak jak utawa ngeterne aku nggone bocah wedok ning cara mlakumu, gaya-gayamu kudu kaya wayang tenan. Sik to, wong klemat cah wedok dadak kaya ngene nyapul. Njaluke ngene wonge. Bocah iki njaluke ngene. Jaluke Kudu enek Gatotkaca-ne, kudu enek garenge, Janakane karo kowe apa? udane Werkudara. Werkudarane. Wayang wir, kudu enek wayang wir. Wayang wong. Wayang wir. Wayang wong. Lah ya wayang wong sing dadi wir. Nek bahasa Indonesiane warang oyang lho. Wayang orang. Wis Ago. Engko perkara hitungane karo aku saiki budal rono njajal mlakune wayang siji-siji. Beres. Saka kowe dhisik. Janaka mlaku sik. Segetek. Tebok apa itu? Ning ndi-ndi mlaku ki maju ya, Mas. Aku pengen ku mundur.
Lah kowe mundur ora nganggo kernet yo nabrak wong no. Baleni, baleni. Nah, balen. Ji, loro, telu, papat. Ji, loro, telu, papat. Lo. Sip. Gareng. Bisa tak mampu iso ndren. Horek. Nyapa? Dalane ndi? Mata. Mata. Ya wis aku tekan kono Mbak. Kliru butuh. Kowe ngentenono kono, kowe bareng-bareng kowe ngentenono pojokan kono lho. Oh iya sih. Oh. Gareng. Iya. Iya. Nganggo capeng. Wes terserah pokoke kaya wayang pokoke. Capeng ya capeng enek patokane lho kok mulek kaya uler keket ngene. Iso nyamper kabeh cekli ngene. Piye? Itu. Iki pirantine wayang dienggo sing tenan. Aja dienggo sembrono nek kowe nglestarikan budaya ya saranjuning badan. Properti kudu jangkep ben kaya wayang tenan. Dadi wayang budaya kita kaya ikliru. Kelirung. Ngene lho, bringos. Pengetrapane kudu pas. Iki wayang wis diakuni karo donya lho. Dadi kesenian Indonesia asli lho. Golekno pakaian sewan rada cilik reneng. Lah kowe mau njupukmu salah, jane kowe gareng kaya Werkudara lho. Nek nyapu ngene iki lho. Nah dadi kok mlaku rono nyusul Janaka karo si Garong kae mau. Iya ning aja ngeneni aku, bayaramu gandeng aku lho, nyeneni aku lho. Iya. Wangel. Ya, sampai sing kok. Siap. Bus. Del. Terus wayang jaluk payung kowe iki. Kaya wayang-wayang sing ning TV ya lho. Tanding tak jeleng mabur Gatot kancane. Lho dan tak prek. Ora penak lho. Bisa ora?
wis teko. Sik. Nek ngene kok aku saged trimo. Tampu telek. Pak, kula dereng saged sowan binjang kemawon dinten Selasa kula ngadeg saking kula Raden Mas Gatotkaca. Inggih, Nak Mas. Kula rantos rawuhipun. Wis jelas. Nek iki jelas wis ora bakal nguciwakake. Nek aku duwe gegayuhan tetep kudu kelakon. Wis to. Anak wedok siji nek ora tak kerenahke ora uripe ya ora karu-karuan. Nek gugung-gugung mbokane dadi apa? Apa? Mbok-mbokane dikatut-katutke. Ngombe dikai banyu klokas ya moh. Banyu anget ya moh, jalukane banyu kendi. Wong ora enek kemajuan babar pisan, blas ora enek. Mbak iki ming banyu putih, banyu kendi ning kasiate. Lho, piye to rumangsamu? Kasiate apa? Lho lah timbang ngombe liya-liyane kuwi, lah lak luwung iki Lah sehat. kok kean ngombe kaya ngene genah omong dhewe kaya wong gendeng ngono kok dadakno apa kasiate? Aku ngomong dhewe ning lak ana tegese. Apa? Ana karepe. Apa? Wong iki mikirke anake dhewe iki wis gedhe, apa meneh wedok. Lah ya nek wis Sebagai- gedhe arep dicilikke neh ngono apa piye? Apa ya kena dicilikke. Maksudnya ki mikir untuk masa depan si anak kuwi ngono. Ayo kan nganggo sandal dhuwur nek ning kebutuhan ndelok masa depane ra ya iso to lho. Lho, masa Karepku depan. ora ngono. Lah piye? Wong kuwi besoke piye ngono lho. Uripe anake dhewe ki aja ya nadyan awake dhewe ora duwe. Kudune ki rak ya ora Alah, kleru. Ngono kok jarene kok ya waras. Wong ra waras ngono kok dadakno. Terus kowe ndek gegayuhan apa? Awakmu iki ndek gegayuhan apa ning anake? Aku biyen wis tau ngomong. Ah, ngapa? Cita-citaku besok anakku wedok ki aja nganti dipek wong lumrah. Edan iki anake kok dipek wong lumrah ra entuk iki terus ora lumrah wong iki terus piye? Aku duwe gegayuhan kapan boyo anakku kudu dirabi karo Raden Mas Gatotkaca. Apa? Raden Mas Gatotkaca. Iso dipek karo Gatotkaca iki seneng nek anake ketewer-tewer. Lho. Rumangsamu Raden Mas Gatotkaca ki satriya pringgondani kok anake tewer-tewer ki. Lah ya saiki Gatotkaca ki ra iso mabur. Ya. Kamangka anakmu ra iso mabur. Apa ora ketewer-tewer digawa ngabur tekan ngendi-endi? Loh. Wong ki mbok yo mikir. Padha-padha nek dipek iki lho wong dipek karo sing jenengane Adipati Minakjiya. Ngono lho. Apa? Minakjiya. Nek Jiyo iki sapa? Lho, iki piye ta Bupati Blumbungan kuwi ra Minakjiya sih? Blambangan to. Lah iya, Minakjiya. aku muni apa? Minakjiya. Lah wis ngomong kowe lho kok iso ngarani aku. Omong apa ngono lho. Kok dadakno aku kepengen anakku dipek karo Adipati kuwi. Apa? Petingane Ikane apa? Dedaya. Duwe pedang. Sing cetha kuwi godhone Minakjiya kuwi lho. Godho mesti kuning sing sakmene iku. Wah, wis. Nek wis entuk kuwi wis to anakmu ora bakal kapiran. Iya beda no. Tetep beda wae. Saiki kowe kudu bisa mbayangke rupane Minakjiya ki kaya ngono kae. Aja didelok rupane. Kowe aja mikir anakmu kudu gelem dadi bojone Minakjiya ning mikir putu musuke cukule kaya apa. Lho. Ha wong Minakjiya lakune cecek, lakune
Lah terus kuwi ge omongane hiung. lah wong ki jenenge lo gate dhewe-dhewe kok. Lah rumasane nek dipek Gatotkaca ki terus kepiye? Nek dipek Raden Mas Gatotkaca ki iso mabur. Terus Upamane anakmu kepengin wisata ning ndi-ndi ki ora usah dadak bingung golek kendaraan. terus Cukup gonceng Raden Gatotkaca. lah kowe ya ora mikir putumu. Asesuk nek ndek anak piye? Jukrono jukrene sempal putumu tak kandhani. Wong ki ya mikir aja mung sak kepenake dhewe. Ayo padha-padha ndi anake. Ayo. Diceluk kandhani anake. Ora ning kaya ngono. Kok kandhani anak ya tetep pilih Raden Mas Gatotkaca. Aku milih Minak Jinggo. Lho aku tetep Gatotkaca. Aku Minak Jinggo. Umpama kon milih anakmu ya tetep milih Raden Gatotkaca. Urung Kok karuan. Gatotkaca ki ganteng. Urung karuan. Drengose sak kepel. Ibu ki ngopo to kok kulino dina-dina gembrang. Ae di rumahne tangga-tangga ki lho isin. Lho bapakmu ki apa-apa duwe ning isin sing ora duwe tak kandhani. Dina-dina gembrang wong apa-apa ya kecukupan isin lho di rumahne tanggane. Asline sing lara wetenge mbokmu lho. Kok lara weteng piye ta? Lah omongi nyecret ae. Kowe ngerti asline sing lara sirah iki ya bapakmu kuwi. Ngono lho. Ngene lho, Nduk. Nek bapak ngomong akeh ki lak mergo bapak ki duwe gegayuhan. Gegayuane napa? Karepku besok kowe kuwi aja dipek sapa-sapa. Kejaba dipek karo Raden Mas Gatotkaca. Kuwi satriya pringgondani. Bagus, lho, gagah, pideksa. Piye to, Mbok? Ora manut bapakmu. Bapakmu ngomong tok ning kenyataane ora ana. Kuwi sing jenengane Martakida ki ya bapakmu kuwi. Tak kandhani. Ya wong kula ki ya sik urung srek omah-omah. Kowe manut to, kae dipek Minak Jinggo. Alah piye to ya? Nek kowe urung-urung kowe tak kandhani. Pripun to, Minak Jinggo ki Pak? rupane ting celoneh, ora karu-karuan. Lambene pencor, irunge pesek. Ayo medeni. Wis to. Kaya tapi aku yo mau to, Pak. Wong yo sik bocah kok tapi wis ora usah manut bapakmu, manut to aku. Ya to? Kowe iki wis dipek lho. Banget mantuku teko. Aduh, mantuku teko. Iki yo ngopo to? Iki sinten, Ibu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Barokah. Aku nyekel iki kaya yang perapatan kae. Selak itu, Mas, selak itu. Dek, kula urae. Kene wis ketemu daleme para kuprot. Niku jenenge mboten mara kuprot. Apa? Mara tungkak. Sayun. Kula lurae. Kanjeng Ibu Mara Komprot. Mara sepur. Bapak Mara Komprot. Lho. Nggih nyuwun pangapunten. Nggih, menika panjenengan rawuh. Aduh, kula matur sembah nuwun saestu sedaya sampun kula siapaken. Wonten daging bebek, daging ayam, daging sapi, daging wedhus, daging kebo sampun kula siapaken, kula sediakaken. Ah, wong dipangan dhewe ta enek. Panjenengan ora sok kuwatir. Sapa? Panjenengan Napa mrene? Rapet aja adoh-adoh. panjenengan ora sak bingung. Nyatanipun dugi riki panjenengan wis sepai dagingan kagem Darmo. sayur. Damu. Ibu niki sinten? Ya iki calonmu nduk, ibu le goleke. Aja didelok wajahe. Dalem inggih dalem. Inggih kula wonten dawuh. Pati. Dawuh kula menapa sampun ngertos menawi calon garwanipun sampun dugi mriki. Inggih pangestu panjenengan menika calon grewonipun. Menika putranipun. Inggih. Calon garwa kula Menika. bocah kok ayune kaya ngono. Moblong-moblong kaya lombok tero. Klewo-klewo kaya weton toko. Yayun. Calon garwaku ayu.
Setine deplong ayune mobolong-mobolong. Gayun, bojoku cantik jelek. Sing pundi ta? Lagi enak ngene ya. Wong karo bojone kok. Ngono Ayo nang ya nih. Gayun, bae kimplah-kimplah kaya duduhe Ibu kaya parutan santen. Ora saweti meneng wae. Kanten kanene Gayun. Bojoku ndane nek tak jak bubuk bebarengan. Sayo. Gayun. Kowe yen duwe calon bendara iki mesti marem jroning atimu. Wong ayu ora ana sing ngukur. Syukuran nanggap wayang 40 dina 40 bengi. Dalange ora ganti. Matane ya. Gayun. Ya bojoku ayu tenan. Sing endi Sing pundi ta? Lah sampean kula kei niki ora gelem. Niki lho, kena kinclong-kinclong kaya kaca ngono. Napa? Aja gelem, Nduk. Paling semuanya itu ora iso turu kowe. Anu putih kok enak-enak. kuatir nek pamperse sing pundi garwa kula sing Lah napa nggih niki leres niki to, Ibu? Aja ditelok wajahe. lagi mepet. Aja ditelok wajahe kowe iki. Tak kandhani to. Cius, Ibu. Nuwun sewu. Bapak Maratu. Menapa panjenengan menika bidak? Kok bidak? Niki anak gua bolak-balik takon sing pundi sing pundi. Bapake ampun sangoten to yo. Anak sing nesu. Sampan ngrugekke tuwa kalau abah. iki engko dicatet nirwana dijaluki royal. Dayun pisan tombo jempol. Enek sing nesu. Lah iya. Dados menika Iki niki. dados calon garwanipun ratu. Dayun, dawuh. Pirkotar katir koko beluk. Ombo ijo pedes yo. Ombo abang. Heeh. Ombo terong. Apa-apa terong. Niki garwa kula. Nggih menika anak kula namung setunggal. Dari mana aku tekan. Aja mau nek. Tutupen bokongmu. Aku ki adipati kok enek ajine. Iye. Aku yang lagi ngendika kuwi aja mau nek. Iye. Iki nek mau nek aku apa. Oh, iye. Mergo iki sentrale ana pikiranku. Iye. Saben krungu hetek. Aku kudu nembang. Iye. Ayo Dai. Monggo keladayaken lurae. Nduk garwaku wong ayu. Ninjen. Kowe njaluk apa? Pokok aku wedi to, Ibu. Aja kandhane aja wedi aja disawang wajahe. Terus kalau pas anu kula harus bilang gendruwo gitu. Ora kaya ngono lho, Ibu. Kuwi ganteng-gantenge wong kok kowe iki piye to ya? Ora usah kuwatir. Namung pasuryan menika gampil tutupi majalahe Sahrul Gunawan. Ora rasa blas. Ayo nggih lurae. Ilang pagi. Nggih lurae. Jangan rasa. Monggo kula menika nang buat. Nggih sakit. Mari ya, Ibu. Ya, hati-hati ya. Ajur wis harapan ajur iki anak. Apane sing ngajur wong ketikan bupati kok. Kaya ngono wae. Dah, Amit-amit jabang
bayi. Monggo, Jabang bayi, amit-amit jabang bayi. Jabang bayi. Monggo. Nang Mas. SMS-ipun sampun kula tampi menika. Wah, syukur matur nuwun. Napa Lah kok bae kaya ngene iki piye ki ya? Lah kok ana lindhu iki malu. Kowe iki napa? Yo, aduh. Ojo mlaku. Aduh. Mlaku kaya ngono kok. Horek kabeh kaya ngene iki. Paman Janaka diam di tempat ben gak ngefek. Efeke kene gerun jalan. Oke lah ya. Nuwun sewu lah. Nggih, Pak. Menapa ngersakaken panggih kalih anak kula? Oh jelas, kula niki pun beto bapak kula. Alah. Lho, iki ya katut ngono kok. Niki Alah, yo ngalah. niki Aku bapake anak Calon bisa. calon besan. Mula kakakku kene aku arep ngeramal. Ngeramal ya apa? bakul nomor Ngelamar. Oh, nggih. Katut, Halo, Pak. iki calon bojomu. Lho, senes niki lemeke maratuwa. Sampean kok kemeruh. Ngerti napa nek kula anakane? Ngerti nek calon bojone napa pripun? Ampun ngawur mawon. Bales. Ampun ngawur. Sampean kok ngawur ngarani wong kok sak kepenake. Lah kok rumangsane iki lho. Bales. Ayo. Ayo. Kok dadakno wong urung ngeroro calon bojone. Lah sampean iki sapa to? Sing maju iki. Aku pake cah kuwi. Bapakne niki to? Ala wong saiki. calon besane awake Besan saipit kaya ngono kok besan. Wong sakilane ra cukup ngono kok dadakno nyapa. Lho piye to? Oh, piye? Wis tambah remuk kae ono sing sakmono kae. Alah. Lah niki napane niki? Kula pamanipun Perkudiri. Perkudara. Oh, kula wis tani nek titiane niki wau. Nuwun sewu lho. Riki mboten nganake persiapan napa-napa lho. Ha iki ra murunga kok sak gobak tek iki kok. Nyapa? Nyapa? Masa kok didusi? Sapa sing kedusi? Aku mau lho. Sing arep kedusi kan lho. Oke, pancen wong ngajak. Sing Wis bener. arep didusi. Meneng ae. Nek mboke sing didusi ra apa-apa. Lho. Kowe rasa gatane pomo iki lho. Kowe tak goleke calon iki lho. Iki bagus iki. Ayo, jare Pak arep ngedusi sapa sing arep didusi? Aku lho. Aja ngedusi iki nek wani ngedusi aku. Wani ta? Sumuresat. Sumuresat. Lah kok ya anak-anak. Iki kok rame iki. Tontonan. Dayo. Kula. Lho iki sapa wani neka kene? Bab mbok maratuwa. Nggih, tos pundi? Niki kula ndang didhauke. Niki lho, Gaukne niki piye? sing arep Gaukne piye? ajeng ngrebut calon bojo sampeyan iki. Kula entuk niki. Niki. Ora tak olehke kowe. Ngono. Calon sampeyan Nggih. arep di rebut. Aku sing arep garwa Dina. Ora iso. Dina wis tak lamar. Dina wis tak jaluk ning gone ngenekan iki. Wis tak jaluk nang iki. Aku mbok. Ora iso ning sing luwih kuwasa aku. Ora iso. Sing lairke aku. Sing gawe Iki sapa? Sing gawe sapa? Sing gawe aku. Ah nek ora ono madahe arep tak gawe ning endi kok. Ya diadake sagot kok. Ora iso. Ora iso. Kok dadakno ngopo? Tak adili. Timbangane Dina mboke miliki, pake miliki karo aku no piye? Iki Werkudara kok kukune nganggo bonggol kubis iki piye? Wis kaya ngene. Ha iki kuku buce. Ora iso. Aku wis kadung aku calon bojone Dina. Aku wis latihan nglayu, latihan nembang diajari karo pamanku kae. Aku wis enek 2 wulan iki macak ngene iki karo iki. Aku panjer selawah sing ngene iki. Rebut yen. Rebut. Din. Ngene. Nggih. Pokoke kowe kudu gelem dadi bojoku.
Pengen tak rayu nganggo tembang? Ala Gatotkaca? Ya piye? Ya, Bre. Eh? Bukekno, bukek. Nganggo Gatotkaca biasane balung pakel ya. Ya. Rungokno iki rayuane. Balung pakel marotua kaya garing. Dayon rebutan. Rebutan calon bojo. Cilik dibebengane gede jarak bojone. Sentolop. Sentolop. Ayo wani ya. Stop. Sentolop. Stop. Wani gek wis kok ning meneng bae. Wani kowe. Sing ngomong sapa? Wani yo. Dayon kula wani ayon arep mateni kula sampean kula turu dilinggu niki ambyar sak raine iki wong apa tengki Pokoknya usir aja ngisi dina. menika tiyang ampuh wis sing kerep sok nagih utang dep kolektor kok iso wah jakete kulit benike loro Iki nek omah kula digeger kula sing mboten Pak Jaluk Pedang Kunto Sukrana. Jaluk ayo Sudet kowe. ayo Ani Jaluk tak jaluk. terus kiai pulang pergi Gatotkaca maju Maju. ayo Ayo maju. Aku melu-melu. Ayo, lihat. Ayo. Jam penyewa. kosek to. Sampean nyewa ngomong digawe pirang dina. Rong dina. Saiki wis ora pirang dina. Lagek 5 dina. Copot-copot. Ayo. Iki wis ditunggu cah karnaval. Iki lho. Iki jam piro iki? Copot. Aku nek nganggo copot. Iki gapukan kok. Lah iki gek ngapa kok dadi copot-copot. Dicopot. Nek nyopot aja iki lho nek gelem copot. Ayo. Apa sing arwani nyopot sapa? Ya. Hah? Kowe arep nyopot aku apa piye? Ayo copoten. Iki cah iki sok. Ayo. Wah, cah iki cah ngendi to iki? Lah nyapa? Madhep rono lho. Dan kaya bokong kethek. Coba. Ya. Syukur. Coba rampung lho kan. Saya tonggo ya amane Kowe iki gek ngapa ta iki ya Andi? Wis ditunggu cakar napal. Wani wis entek. Wani wis entek. Banyak nurung wayan mulih kok. Copot iki. Benike iki copot. Olah, Mami. Sekedap. Berarti iki ora asli. Iki bohong-bohongan, penipuan. Perlu dilaporke ning gone sing berwajib. Iki ternyata dudu enak jiwa tenan.